Terus rencana jenengan pengawasan iki buyare jam pinten? Nggih, nggih. Ini ngapunten, niki berarti sampai subuh, nggih. Terus pengajiane suwe, nggih. Terus sing ceramah ngadeg. Nggih pun mboten napa-napa, sing penting jenengan semangat ngaten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula cek semangatnya rumiyin. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Nah, sebagian jawab shallu alaih pinter bener, sing sebelah kene ngowo kabeh. Jawabannya shallu alaih saged Bu? Saged nggih? Monggo shallu alaih. Nah, mangke ngaten nggih jawabane nggih. Ngapunten, tiang Blitar niki bosone kasar-kasar napa halus-halus? Halus-halus, Masya Allah, nggih. Berarti padha kaya Surabaya ya bosone halus. Ngeten, niki kula bagi jadi 3 bagian. Meriki regu A, tengah regu B, sebelah meriki regu C. Ngaten nggih? Nggih, coba. Regu C riyen. Shallu alaih. Alah ora kompak. Regu B, shallu alaih. Oh, mantep iki regu B iki. Dirungokno bareng-bareng regu A iki. Yuk, shallu alaih. Yo kaya wong muring-muring titik. Ya ora apa-apa nek kula mangke nyanyi jenengan jawab shallu alaih ngaten nggih. Ayo Mas. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana Allahul Islam lana dinan wa jami'ul kawni lana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. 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 Wa syukrulillah. Wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh binispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, desa, Rejo Wilangun, biasa-biasa ora usah emosi. Rejowi
Rejo Winangun. Ingkang kula hormati Bapak Kiai Haji Muhammad Jais selaku Ketua Takmir Masjid At-Ta'awun Desa Rejo Winangun. Oh, Winangun. Ingkang kula hormati makane ngomong ta ket mau. Ingkang kula hormati Bapak Dandim 808 Blitar. Ingkang kula hormati Bapak Kadin Pemberdayaan Masyarakat Desa Kabupaten Blitar. Ingkang kula hormati FKPC atau Forkopimcam. Ingkang kula hormati Bapak Kepala UPT Kesehatan Puskesmas Kandem Kademangan Kesehatan Puskesmas Kademangan. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Kementerian Agama, Bapak Kepala KUA Kecamatan Kademangan. Ingkang kula hormati Bapak Ketua Tanfidiyah dan Syuriah Nahdlatul Ulama MWC Kademangan, Ibu Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Cabang Kabupaten Blitar, Ibu Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama MWC Kademangan. Ingkang kula hormati Bapak Korwil Pendidikan Kecamatan Kademangan. Ingkang kula hormati ya akeh temen iki. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa. Desane desa napa? Desa Rejo Winangun. Bapak Kadese tumut hadir napa mboten? Tumut sing pundi? Sing pundi? Oh, sing berdiri niku. Bapak Kades, alhamdulillah Bapak Kades murah senyum. Bapak Kepala Desa dan seluruh lembaga desa Rejo Winangun. Rejo Winangun beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kula hormati Bapak Pengurus Takmir Masjid dan Musola se-Rejo Winangun. Ingkang kula hormati grup sholawat Aksi Kampung Coklat niki nggih. Niki, mburi kula niki. Aksi Kampung Coklat niki saking pundi? Saking desane asmanipun Kampung Coklat. Pelosor Rejo. Niki mas-mas apa bapak-bapak iki? Giliran ditakoni ngene jawabe mas kabeh. Ingkang kula hormati tak lupa pengusaha CV Audio Protection. Niki napa niki? Sone jenenge CV Audio Protection niki. Ingkang kula hormati sedaya tamu undangan ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama, kula jak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng monggo alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini kita bisa bertemu yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Insya Allah sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab. Jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete? Kula dungakne sing dompete ora sehat mantuk pengaosan dompete kandel kabeh. Sing gadah hutang mantuk pengajian langsung utangi lunas kabeh. Sapa sing bayar? Pokoknya sedaya pinaringan rezeki ini lancar kabeh. Amin Allahumma amin. Ngaji dalu alhamdulillah. Sing muni lillah tak dongakno duwite tambah akeh. Ngaji dalu alhamdulillah. Ngaji sampai jam 3 lillah oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh. Bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kondisi sakit, sehat, sedih, susah, bahagia, bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Kulo yakin diantara segini banyaknya pasti ada mbok siji, mbok loro, mbok telu tiang sing asline awake loro tapi maksa damel tumut pengaosan wonten. Mugi-mugi bakdo ngaos ilang kabeh penyakite. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bu, dalam Bu, Ibu, nek jenengan kepengen suwe jenengan nyaute sing semangat nggih. Dados biasane kula niku nek ngaos niku krasa pegel nek jenengan mboten nyaut. Nek jenengan nyaut, jenengan sampai akhir semangat, biasane kula suwi mboten krasa. Jenengan kepengine diluk napa suwi? Nek Blitar basane suwi napa suwe? Suwi. Jenengan pengine diluk napa suwi? Nek kepengin napa sawi? Basa apa? Dados nek kepengin kula kepengin kula kuat suwi dengan nyuwun tolong sing semangat nggih. Ibu dalem. Ibu sampun kenal kalih kula? Sampun kenal teng pundi? Hah? YouTube. Biasanya ningali kula tenggene HP. Memang orang kalau biasa melihat saya di HP, terus kok ketemu langsung karo asline, biasanya rodok kaget. Soalnya delok nanggone HP umilai lagi awake koyoke gede dukur, ternyata asline enake cilik. Penghinaan. Nggih mboten napa-napa, tetep cilik nggih tetep alhamdulillah. Nek jenengan biasa ningali ngaose kula pasti tahu bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat yang tidak diiringi apa-apa. Nek kalau wau kula diiringi kalih grupe ada sholawat satu sing saya berusaha istiqomahkan ketika ngaos mesti kula beto, kula dititipi kalih guru kula kudu diwaca oleh ora diwaca nek pas lali tok. Dados kula usahakan maos niki, khusus sholawat niki kula mboten diiringi rumiyin, tidak dibagingi dulu. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula diiringi malih kalih grup. Ngaten nggih Bu nggih. Khusus untuk sholawat ini semuanya khusyuk, hikmat, fokus, ampun upruk-upruk rumiyin, jangan kumek-kumek dulu. Tapi sebelum itu saya wanti-wanti dulu kepada adik-adik yang duduk di depan. Jangan celometan. Nah, celometan itu bagaimana? Itu namanya celometan. Biasa wae, nggih. Lho, ora kaya ngono ora nggih, ora ngono. Coba saged mboten? Saged nggih. Nah, itu khusus adik-adik. Nah, ibu-ibu semangat mawon kula semawon. Semangat nggih. Lho, adik-adik ora usah melu-melu. Nek adik-adik kaya mau, saged nggih. Kaya ngono. Monggo sedaya khusyuk riyin hikmat rumiyin shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo.
Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum bi ahlil bad ya Allah monggo. Salatullah mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih, sing gadah hutang mugi-mugi lunas utange. Sing boten gadah hutang mulai pengajian gampang oleh hutangan. Kok iso muni amin ki piye? Operator sound di mana ya? Yang mana? Yang itu. Saged digedhekne malih mboten nggih? Di bawah, bawah panggung. Loh, temenan toh? Ning nisor panggung. Mas, operator volumenya kula digedhekne malih. Biar kula tidak ngoyo-ngoyo apa ya? Ngoyo-ngoyo itu bahasa Indonesianya itu ngayang-ngayang. Kok ngayang-ngayang? Biar saya tidak ngoyong. Ben kula mboten ngotot. Cek cek cek. Cek cek. Encok pundi nggih? Niki napa niki? Sing niki napa niki? Loh, jenengan jawab, niki napa niki? Sing niki kanan napa kiri? Ngeten, nomeran mawon nomor. Loh, iki enak iki. Cek cek cek. Cek cek cek. Ah, jelasan niki. Oh, jenengan nek niki mboten jelas nggih. Jelasan sing niki. Cobi. Niki nek saking mriki, niki enak. Saking mriki, saking panggung. Nek saking jenengan koyoke sing enak niki. Jelasan nomor 1, napa nomor 2? Bojo 1 apa 2? Cek cek, ya pun, mboten napa-napa. Berarti Mas operator niki untuk volume sound control niki ditambah lagi. Nah, iki tambah suwe tambah enak ki. Biar aku tidak ngaya-ngaya. Bu, Ibu, niki nek tak delok saka wajah iki koyoane lho nggih, koyoke niki wajah-wajah rata-rata duwe utang kabeh. Jenengan para napa mboten kula paringi amalan, kula paringi donga ben utang niki cepet lunas. Nggih, asline dungane rahasia. Berhubung sampean boloku dhewe dadi tak dudukno. Tapi aja dikandakno sapa-sapa nggih. Monggo sedaya sing khusyuk sing hikmat. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma dibayar. Wis. Nek kepengin utange lunas ya di. Nek ora dibayar ya ora iso. Kadang kan ono wong iku utang tapi ora gelem bayar. Wonten napa kata? Teng mriki nggih wonten.
Nggih, semerap kula wonge nang kene pokoke nggawe kudung kuning. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lho, lah kok sing nanduk panggung iki kuning kabeh modele. Dalu menika kula jenengan memperingati hari kelahirannya manusia paling sempurna. Manusia tanpa celah, manusia tanpa kurang. Dadi Kanjeng Nabi niki ra kaya awak dhewe. Nek awak dhewe niki kabeh gadah kekurangan, gadah kelebihan. Nek Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi niku dengan segala kelebihannya. Bahkan sebelum Kanjeng Nabi diutus menjadi rasul, Kanjeng Nabi niku tiyang sae, piyanten sae, kawit bayi nggih sae, beranjak beranjak remaja nggih sae. Coba dijawab sae, ngaten nggih. Kanjeng Nabi kawit alit nggih sae, beranjak remaja nggih sae, beranjak dewasa nggih sae. Lah kuncine ngeten Bu, as-sholih yuhibbuhun nas wal muslih yu'adihin nas. Wong apik niku disenengi kabeh wong. Dadi jenengan nek kepengin disenengi kalih wong akeh, dadi wong apik. Wal muslih yu'adihin nas. Tapi kalau jadi orang sing melakukan keapian, menyebarkan perbaikan, niki biasane ana wae sing ora seneng. Buktinya apa? Dulu sebelum Rasulullah diangkat menjadi Rasul, kabeh wong padha seneng karo Kanjeng Nabi. Endi sing jenenge Muhammad iku lho Muhammad sing wonge jujur. Endi sing jenenge Muhammad iku lho wonge sing amanah. Kabeh wong seneng kalih Kanjeng Nabi. Begitu Kanjeng Nabi diangkat menjadi Rasul, kabeh wong ora seneng kalih Kanjeng Nabi. Ora ana sing seneng. Bahkan pamane Kanjeng Nabi sing awale seneng kalih Kanjeng Nabi, bangga kalih ponakane sinten Abu Lahab. Abu Lahab niku seneng kalih Kanjeng Nabi, niku dadi ora seneng gara-gara Kanjeng Nabi diangkat dadi Rasul. Mbah jenengan niku melorok iku paham ta ora ya ora ngerti aku. Paham nggih? Maksudnya bagaimana? Dadi wong disenengi wong akeh ki gampang, dadi wong apik. Gek dadi wong apik niku ya gampang. Meneng tok iku akeh sing nyono apik. Semerap basa nyono mboten nggih? Nyono itu bahasa Indonesianya mengira, menyangka. Jenengan nek kepengin disono wong apik, kepengin dinyono wong apik, meneng. Biasane nek wong meneng niku kabeh wong muni apik. Iku lho wong iku lho meneng. Wonge apik, lha sampean kok ngerti nek apik? Ya soalnya wonge meneng. Tapi kalau jenengan melakukan perbaikan, biasane ono wae sing ora seneng ki wonten mawon. Kaya masjid. Masjidnya teng pundi sih? Niki. Lah masjid At-Ta'awun niki teng pundi? Hah? Oke coba tangannya nondi ki tangane. Rono, sik penasaran kula, masjid mriko biasanya sepi napa rame? Rame, Masya Allah, luar biasa berarti wong Blitar niki. Tepuk tangan. Kira-kira jamaah teng masjid At-Ta'awun niki ya sakmene kae napa? Nggih, ya Allah. Nggih, Masya Allah, luar biasa berarti wong Blitar niki nggih. Ya Allah, lah masjidnya niku berarti sampai penuh ngaten niku nggih? Ya Allah, jamaah sampai nang jobo-jobo. Ya Allah, ora ana sing nang jero blas. Jobo kabeh. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaya misalnya ana masjid, biasanya kan ada kepengurusan takmir. Ana musola, ana kepengurusan musola, takmir musola. Aja dikira dadi takmir musola ki kabeh wong seneng. Mesti ana sing ora seneng. Soale melakukan perbaikan. Melakukan perbaikan itu menyebarkan keapian. Kaya-kaya ning arep seneng, tapi mesti ana sing ora seneng. Makanya Kanjeng Nabi berjuang ngurip-ngurip agama Islam niki nggih siap ora disenengi. Siap gak disenengi kalih wong, siap munici ae males. Ayo, siap dibenci. Tapi secara tokoh, secara
idola, diidolakan itu pas. Kanjeng Nabi niku secara kurikulum kalau diidolakan niku pas. Karena kenapa? Karena Kanjeng Nabi secara kurikulum itu manusia. Podo-podo menungsone kaya awak dhewe. Makanya pas digawe contoh. Makanya ada makalah yang berbunyi begini, monggo jenengan ikuti setelah saya nggih. Yang mengikuti setelah saya tak doakan 3 hari lagi dapat rezeki nomplok. Sing ora mengikuti ya ora tak dongakno apa-apa. Muhammadun basyarun laisa kal basyari bal huwa kal yakut bainal hajari. Muhammad itu manusia, tapi tidak seperti lazimnya manusia. Muhammad itu ibarat batu berlian yang kumpul dengan bebatuan. Jadi Muhammad Jadi Muhammad itu podo menungsone kaya awak dhewe. Kanjeng Nabi itu secara kurikulum sama manusia seperti kita tapi beda. Podo tapi beda. Nek Kanjeng Nabi niku sempurna tanpa celah, nek awak dhewe masing-masing duwe kekurangan, duwe kelebihan. Makanya kok ana wong lanang dolek wong wedok calon bojo sing sempurna, calon wong wedok sing sempurna, mboten wonten. Sing kelebihan tok ora ana. Masing-masing punya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Apalagi perempuan itu dengan keunikannya sendiri-sendiri. Ono wong wedok iku pinter maca, tapi gak iso masak. Nek masak mesti gosong. Nek masak mesti asin. Tapi nek wedaan masya Allah. Wah ya acara pengajian koyo ngene acara mulai mari maghrib. Ket mari asar iku lho wis mulai maca. Jenengan niki wau budal mriki kawit jam pinten? Kawit wau nggih. Ketara wedake wis luntur kabeh soalnya. Ana wong wedok ki ngapunten, pinter masak, tapi ora iso maca. Nek masak Masya Allah kawit isuk sampai dalu koprot sampai buka catering. Buka catering laris saking enake masakane. Ahli masak tapi ora iso maca. Dadi nek maca mesti alise dawa sese. Ora iso gawe alis. Wedaan ngono masih yo diteblokno 5 kilo ndemblok kabeh. Yo pinter masak tapi ora iso maca. Ana wong wedok ki ra iso masak, ra iso maca. Mana? Bojone watuk titik meteng maneh. Semua dengan kekurangan dan kelebihan masing-masing. Laki-laki pun juga begitu. Ana wong wedok kok golek calon suami yang sempurna, tidak ada kekurangannya, tidak ada. Wong lanang ki yo duwe kelebihan dan kekurangan masing-masing. Ana wong lanang ki ganteng ya Masya Allah, tapi ora duwe duit. Ana wong lanang ki duwite akeh tapi wajahe koyo barongsai. Kira-kira ngapunten jenengan nek dikengken milih, kira-kira milih sing wong lanang ganteng tapi duwite akeh apa sing ganteng tapi ra duwe duit, apa sing duwite akeh tapi wajahe koyo barongsai? Coba dijawab. Kira-kira jenengan milih pundi? Ganteng ra duwe duit apa sing duwite akeh tapi wajahe koyo barongsai? Napa? Ganteng duwite akeh? Masya Allah. Alhamdulillah ternyata wong Blitar budek kabeh. Dikandani pilihane ora kaya ngono kok. Semua dengan kekurangan dan kelebihannya masing-masing. Nek Kanjeng Nabi mboten lengkap. Sedaya kelebihan wonten tenggene Kanjeng Nabi dari mulai sifatnya, karakternya, teladannya, apik kabeh. Bahkan ada penulis namanya Michael H. Hart menuliskan di dalam bukunya yang berjudul 1000 tokoh paling berpengaruh di dunia. Satu-satunya yang paling berpengaruh adalah Kanjeng Nabi.
Dituliskan di dalam bukunya, Muhammad is the best figure in the world. He is the one only example personality. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni. Mengko mantuk ditanggoni karo tanggane, Bu, mau pengajian oleh apa? Yes. Lah ning Umi mau muni apa? Yes, boh, koraro, pokoknya yes. Itu artinya begini. Di antara 1000 tokoh paling berpengaruh, ternyata sing nomor 1 paling ngaruh nanggone wong sak donya, dudu sak Indonesia, sak sing muni donya tak dongakno rezekine lancar. Sak sing ora muni donya tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Di antara 1000 tokoh yang paling berpengaruh donyo, ternyata sing paling berpengaruh Kanjeng Nabi. Padahal podo-podo menungsone tapi beda. Kula basa Jawana ben jenengan paham, maksudnya menungso tapi beda ki piye maksude to? Basa Jawane kaya ngeten. Kanjeng Nabi Muhammad iku ngono menungso nanging ora kaya umume menungso. Kanjeng Nabi Muhammad ibarate inten. Semerap inten nggih. Inten itu apa? Wau lo. Inten itu apa? Berlian. Inten itu berlian, permata. Kanjeng Nabi Muhammad ibarate inten kumpul karo gragal. Semerap gragal nggih. Watu cilik arane gragal. Watu cilik arane gragal. Ora. Watu cilik arane gragal. Sehub. Watu cilik niku arane gragal. Gragal. Yo krikil. Kanjeng Nabi Muhammad ibarate inten kumpul karo krikil. Ngono emosi. Dadi Kanjeng Nabi ibarat permata, ibarat berlian. Podo-podo watune, tapi beda. Sing siji watu inten, sing siji watu krikel. Yalah nuruti wong kene krikel. Kanjeng Nabi niku ibarat watu berlian. Jenengan nek dikengken milih, watu berlian napa watu krikel? Watu berlian napa soale nek didol regane larang. Tapi ngapunten bukan berarti yang kerikil tidak ada artinya. Jenengan nek bangun omah ya butuh watu. Lho kok gragal. Saiki dituruti kerikil kono gragal. Kanjeng Nabi ibarat permata, ibarat berlian. Jenengan kerikil. Iki piye iki gragal apa kerikil? Kerikil ya, kerikil. Ayo. Kanjeng Nabi berlian, jenengan kerikil. Kanjeng Nabi berlian, tamune yo kerikil. Kanjeng Nabi berlian sing nang ndokor panggung kerikil. Kanjeng Nabi permata berlian reguce kerikil. Kanjeng Nabi permata berlian sing hadir nang kene kerikil. Sapa ngomong gragal? Mangkane para kerikil-kerikil ingkang kawula hormati, senajan kerikil ayo sing akeh maca sholawat. Jadi Kanjeng Nabi itu pas Bu untuk dijadikan contoh. Makanya kenapa kalau ketika acara Maulud Nabi itu rata-rata temanya, mayoritas temanya meneladani akhlaknya Kanjeng Nabi. Mencontoh suri tauladan yang baik seperti Kanjeng Nabi. Rata-rata mayoritas temanya begitu.
Mayoritas temane kaya ngono. Napa? Mergo akhlak sing paling sae nggih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu manusia multidimensi. Tak baleni malih. Kanjeng Nabi niku sami menungsone kaya awak dhewe. Sama-sama manusia tapi berbeda. Coba sekarang jenengan jawab manusia, ngaten nggih? Kanjeng Nabi itu manusia yang bisa memanusiakan, manusia yang bisa mengerti tentang. Sakniki diganti basa Jawa, wong. Kanjeng Nabi niku wong sing iso nguwongno, wong sing iso ngerteni, mangkane ayo dadi wong sing iso ngerteni, dadi ya wong sing iso nguwongno. Nek ana wong ora iso nguwongno wong berarti iku dudu. Maksudnya nguwongno wong niku pripun? Maksudnya memanusiakan manusia itu bagaimana? Ora pilih-pilih. Karo sapa ae padha. Kadang kan ono ngapunten. Kadang kan ono wong iku karo sapa ae pilih-pilih. Nek karo sing sugih api. Nek karo sing ra duwe rapati api. Tiang mriki ngoten napa mboten? Sami nggih. Berarti nggen kula Surabaya iku ketularan wong kene. Kadang kan ono wong iku malah kadang geng-gengan. Sing sugih kumpul sugih, sing ra duwe kumpul ra duwe. Tiang mriki nggih ngoten? Nggih, tiange nggih ndugi te mriki. Ndugi wonge gawe kudung kuning. Sapa ngomong kudung ireng iku? Ngenake ireng. Sing biasane pilih-pilih geng-gengan kaya ngono kuwi sing nyolok biasane wong lanang apa wedok? Moh aku, moh kalah. Ikan mayoritas sing hadir mriki wedok kabeh to nggih. Ayo jawab wong lanang nggih. Sing biasane geng-gengan soge karo soge, ora duwe karo ora duwe ki wong lanang apa wedok? Wong lanang. Iki nyapa to arek cilik-cilik kok bengok wedok kabeh iki. Soalnya memang nyolok Bu, wong wedok niku kadang pilih-pilih. Nyoloknya pas kapan? Pas wayah iring-iring manten. Biasanya sing soge kumpul, soge sing randuwe kumpul, randuwe. Engko sing soge takok, "Mbak, sampeyan sidone melok sapa?" Bareng sapa? Kono tak kene. Nek bareng aku ya numpak Fortuner. Nek bareng kono ya numpak. Tradisine wong Blitar biasanya numpak napa? Hah? Lele, sebentar ya sayangku, biar ibu-ibunya nyaut dulu ya. Nggih, oke? Yang anteng mengko tak sangoni. Nah, nek kok ora tak sangoni iku. Anteng. Iki lha apa? Mbok-mbokne kok melu anteng kabeh iki. Tiang mriki biasanya tradisine nek budal rombongan ngaten niku numpak napa? Elep. Gaya temen wong kene. Mboten, soalnya biasanya niku kadang ana sing tradisine numpak pickup, ana sing numpak len. Tiang mriki akehan numpak len apa pickup? Elep gak percaya. Oh, wajahe desa-desa ngene. Biasanya kadang sing randuwe numpak pickup, numpak len. Sing numpak Fortuner jenenge aneh-aneh. Ono Mbak Tika, Mbak Tingki Wingki, Dipsi, Lala. Oh, sing numpak pickup ya jenenge aneh-aneh. Ono Yuja, Yunem, Yupaimen. Cemilane ya beda. Sing numpak Fortuner ya ono anggur, jeruk, klengkeng, semangka, duren ono kabeh lengkap. Sing numpak pickup. Aja kaya ngono to. Sing numpak pickup ya nggawa buah, cuman buahe mok sak macem, juwet. Semerap buah juwet. Buah juwet niku buah yang bisa merubah warna lidah menjadi warna. Ya kadang ana sing biru, ungu, merah, ya macam-macam. Pembahasannya ya beda. Sing numpak Fortuner pembahasannya, ya apa Mbak, gelangnya sampean pirang gram Mbak?
Kelambine kok apik tuku ngendi yo, Mbak? Sing ra duwe pembahasane ya beda maneh. Mbak, ilatku werna apa, Mbak? Mergo kakean mangan. Nek wis pilih-pilih kaya ngono, berarti iku wong sing ora iso nguwongno. Bersikap karo sapa ae padha. Kanjeng Nabi kalih sinten mawon lho padha. Kanjeng Nabi kalih tanggane ora pilih-pilih, ojo sesama muslim. Kalih sing non muslim saja, Kanjeng Nabi niku nggih perhatian. Kalih tanggane tanggane loro padahal ora muslim, disambangi. Beda karo awak dhewe. Awak dhewe kadang padha islame, padha muslime lho kadang tukaran. Ana pilkada, sing kono milih kono gombol kono. Sing kene milih kene gombol kene. Tiang mriki ngoten apa mboten? Mboten. Masya Allah, alhamdulillah gak percaya blas. Wong aja ngono, gara-gara mung beda pilihan ae lho ana sing tukaran sampai pirang-pirang tahun. Padahal pemilihannya wis mari, tapi ujek tukaran tok. Ketemu karo tanggane sledat, sledot, encap, plora. Tiangnya nggih ten mriki. Gawe kodhong werna apa? Tapi sing gawe kodhong ireng nang kene yo akeh. Ora kok mau aku tok. Coba tak takoni maneh, wonge nang isor panggung apa nang dhuwur? Tetep si ono sing kodhong ireng. Wonge nyekel mik apa ora? Nyekel mik. Iki maksudnya aku dah. Coba terakhir. Wonge ngadeg apa lungguh? Sallu ala Nabi Muhammad. Kek ngapunten, monggo sedaya ayo guyub rukun. Awak dhewe niki sedaya seduluran, sesama muslim, sesama warga Indonesia. Padha-padha umate Kanjeng Nabi mboten pilih-pilih, ndi sing sugih, ndi sing ra duwe, ndi sing muslim, ndi sing non muslim. Allah mawon mboten milih-milih, mboten ningali saka mrikune. Allah tidak melihat dari itunya itu maksudnya dari latar belakangnya. Ndi sing sugih, ndi sing ra duwe, didelok ndi sing ayu, ndi sing ganteng. Kadang-kadang saniki sing rame kan niki, kadang wong lanang ki nek bersikap karo wong wedok, kadang rodok pilih-pilih. Nek sing ayu api, kadang nek karo sing ora ayu, kadang ya ora pati api. Makane ana gembar-gembar keadilan sosial bagi seluruh rakyat good looking. Nek karo sing ayu-ayu diapii, padahal Gusti Allah mboten ningali saka ayune saka gantenge. Jenengan nek nate semerap, saya pernah nyanyi lagu begini. Tutu ayune, tutu gantenge, ajine menungso, monggo pangerane. Semerap nada lagu napa niku? Lagu India, judulnya napa? Kucu-kucu hotahe, berarti jenengan semerap lagu niki nggih? Purun mboten nyanyi kali kula. Purun nggih? Nggih, niki pripun? Sampun apa lanjut? Monggo kula bagi pundi bagian kula, pundi bagian jenengan, mangke jenengan mangke tumut nyanyi, ngaten nggih? Kula mangke bagiane ngeten. Tutu ayune, jenengan bagian pripun niki? Wes apa lanjut? Nek lanjut kudu gelem. Ayo coba. Tutu ayune. Sing enak. Ngeten lho. Tutu ayune. Tak baleni maneh. Tutu ayune. Yes, ora usah. Nggih, timbangane elek kabeh. Kok dijak nyanyi kok tutu ayune. Nggih pun kula tak kali grupe mawon nggih. Ayo coba mlebune nang yu. Tutu ayu. Ngono ya. Ayo. Tutu ayu yu. Tutu ayu yu.
Melbune nang yu. Dudu ayune. Dudu gandenge. Hop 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 hop. Aja ngono nabuhe. Kaya biasane wae iki. Ayo coba ayo. Dudu ayu yu. Yes, ayo bahasa dhisik wae. Ayo. Dudu ayune. Dudu gandenge. Ajine manungsa monggo pangerane. Nah, hop. Aja grogi, tenang. Sabar, tenang. Ayo, tenang. Yuk, pelan-pelan. Ojo ragu. Pun enak, wis pelan-pelan nggih. Ayo ambek tak sawang. Ayo. Duh. Kok karo disawang malah geleng. Ayo. Dudu ayune. Dudu gandenge. Ajine manungsa mengko pangerane. Nanging atine iman takwane. Donya akhirat tetap uripe. Dorong tindake prentahe tinggal larangane. Besok amale diondo-ondo dewe. Besok amale diondo-ondo dewe. Monggo sareng ya Rasul salamun lek ya Rafi'ah syani wa daraji al-fatayaji rotal ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karam. Ayu rupane seneng maidu mesti uripe bakal dibantu senajan wonge tampan gak duwe iman akhire nyolongan senajan wonge tampan gak duwe iman akhire ngentitan. Monggo selawatan ya Rasul salamun ya Rafi'ah syani wa taraji al-fatayaji rotal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Selawatan rapati muni nyanyi tak enak-enak no. Kono ngowotok dikongkon hayo gak enak. Dikongkon muni selawatan liyane ono sing ya Rasulullah, liyane ono sing mok ngowotok. Cobi kula kepengin kepireng suarane ya Rasul. Coba niki selawatane ojo kaya wong mikiri utang. Ayo ya Rasul salamun ya Rafi'ah taraji'at fatai rotal
Hop. Bu, sing mboten gadah untu mboten usah dipeksa. Kok dadak sing ra duwe untu mboten napa-napa niki kagem sing semangat jenengan semangat mboten napa-napa. Tapi kula nyuwun tolong nek bar kula nyanyi mangke ditepuk tangani ben apik ngaten nggih. Nggih. Mangke aja ngengken kula baleni malih wis pegel ngotot-ngotot. Wis ora usah tepuk tangan wis kasep. Ora usah. Bait terakhir. Senajan wonge tampan gak duwe iman akhire nyolongan. Monggo selawatan ya Rasul salamun ya Rafi'ah Taraji Atfatayati Rotal Alami Ya Uhailal Judi wal Karami Ya Uhailal Judi wal Karami. Akhirnya kula mboten kaya ngomong dhewe, dadi ketara nek ana sing urip nang kene. Pripun niki sampun napa lanjut? Berarti jenengan tasik semangat nggih. Tapi kula penasaran, kira-kira jenengan sedina suwengi biasanya maca selawat ping pinten? Berapa kali? Oh, gak ngitung nggih. Masya Allah, gak kehitung. Saking akeh. Ya Allah, Masya Allah. Afdhalu dzikri fa'lam annahu semen reken aku mayit ditahlili. Mau ditakoni maca selawat ping pira gak ngitung, ya minimal mau selawat ping pisan. Aja sampai ora blas. Tangi turu dibiasakne, dikulinakne, melek sallallahu ala Muhammad. Selawat. Jadi napa malih mlebet tenggene wulan Maulud. Ini untuk pengingat. Beberapa orang-orang itu kan gak suka dengan perayaan Maulud Nabi. Beberapa orang seneng kalih acara Maulud Nabi. Acara Maulud Nabi ku zaman biyen ora ono. Dadi ku ya kudune ya ora ono. Saiki lapo maro-maro ono Maulud Nabi? Biasane wonten. Kaya ngono ki kadang wonten. Cara menanggapinya bagaimana? Jarno. Oi. Ibu. Karena kadang sapa muni hoe iku. Karena kadang ono oknum-oknum yang begitu ra seneng kalih acara Maulud Nabi, gak seneng kalih acara mulutan. Ono wong iki kadang seneng, justru sing seneng-seneng iki mung modal seneng tok iso nggawa kula jenengan mlebu swarga. Amin Allahumma. Padahal mung modal seneng. Tapi ono wong iku ono Maulud Nabi cuek. Yo gak seneng, yo gak seneng-seneng banget, yo diarani gak seneng iku yo duduk gak seneng, yo biasa cuek. Tapi yo gak seneng melu sholawatan mboten purun. Maca sholawat gak gelem. Wis pokoke nek nglakoni dosa yo istighfar. Nek keblonyo nglakoni dosa nggih istighfar. Coba kula nderek tanglet. Kira-kira di antara istighfar dan sholawat lebih utama yang mana? Tak takoni maneh, coba. Kira-kira di antara istighfar dan sholawat lebih utama yang mana? Coba dipikir malih, tak takoni pisan kas. Di antara istighfar dan sholawat, iki sing nandukur panggung kok wajahe meteng-teng kabeh iki ngapa to? Hah? Ngantuk. Oh, berarti jenengan sampun ngantuk nggih? Nek sampun ngantuk kula mboten tega kate ngelanjutno. Pripun niki wis ngantuk napa
ampun apa lanjut? Ya. Di antara istighfar dan sholawat kira-kira lebih utama yang mana? Di antara istighfar dan sholawat yang lebih utama adalah ono sing jawab sholawat, ono sing jawab istighfar, ono sing mek ngene tok. Alah aku orang ngerti wis meneng wae lah. Ternyata di antara sholawat dan istighfar dua-duanya sama-sama utama. Cuman ada bedanya. Bedanya apa? Ngeten. Biasanya kalau jenengan setelah sholat, terus habis itu salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Setelah itu biasanya wiritan nggih. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ucap istighfar, nek ngapunten istighfar niki diterami kali Gusti Allah, insyaallah langsung diterami. Diampuni kali Gusti Allah sedaya dosa-dosane. Tapi nek jenengan setelah salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya wiritan, lisane wiritan, astaghfirullahaladzim. Tapi karo ngene, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Kira-kira diterima napa mboten? Diterima napa mboten? Mboten. Soalnya napa? Ngucap istighfar ki kudu bener-bener. Soalnya njaluk ampun. Astagfirullahaladzim. Ba'da sholat taubat, astagfirullahaladzim. Kudu bener-bener ngerasa menyesal. Berbeda dengan sholawat. Nek sholawat dalam kondisi apapun tetap diterima. Dalam kondisi jenengan HP-nan kali sholawatan, sholatullah salamullah, diterima napa mboten? Diterima, tetap dapat 10 kebaikan. Satu sholawat tetap dapat 10 kebaikan. Kula paringi contoh, biasane nek ono vokal hadroh, vokal banjari, vokal sholawat, biasanya kan suaranya enak. Nek maca sholawatan biasanya karo di enak-enakno. Ya Nabi, salam alaika ya Rasul. Kaya ngono, di hatinya ono sombong dudukno iki lho, suaraku enak. Sholawatnya diterima napa mboten? Diterima, tetap dapat 10 kebaikan. Jenengan sholawatan, kali nyapu. Iya Nabi, salam alaika ya Rasul. Salam. Diterima napa mboten? Terima. Tetap dapat 10 kebaikan. Do you understand? Boh, iku paham ta ora? Wis pokoke muni yes ya ora roh. Itu bedanya. Nek istighfar kali sholawat bedane kaya ngono. Makane istimewae sholawat niku kaya ngono. Makane kok ana wong ora maca sholawat isin. Ana wong kok nanggone atine ana iman ketika mendengarkan sholawat Nabi diucapkan shallu ala Nabi Muhammad. Iki langsung nyetrum nanggone lambe. Lambe itu bahasa halusnya apa ya? Ini langsung nyetrum ke ini langsung nyetrum ke congornya. Ini lah. Ngapunten nggih, Bu, ngapunten nggih. Ya Allah, kula ngapunten nek menawi wonten basa kula sing kasar-kasar kula nyuwun ngapunten. Panitia menawi mau cari penceramah yang bahasanya halus, monggo mados saking bangsa halus mawon. Ana dempen, ana kuntilanak. Dados ketika kalau ngomong nopo rek, ya Allah astagfirullahaladzim. Ketika kok iso congor iku lho. Ketika kok tambah cocot iki lho. Ketika orang ini punya iman, imannya nyetrum, kerungu ana wong muni shallu ala Nabi Muhammad. Iki lisan langsung otomatis shallu alaih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iku nek imane ora nyetrum, masih yo kerungu ping swidak ra kira nyaut. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ono wong kok imane nyaut, afdhaludz dzikri fa'lam annahu
la ilaha illallah. Ki berarti imane nyaut, nyetrum. Ana wong kok krungu afdhalu dzikri fa'lam annahu. Kadang kan ono majelis-majelisan wedok-wedok teng mriki ada enggak ya tradisi ibu-ibu yasinan ngoten niku. Biasanya nek tenggene Surabaya itu setiap minggu, setiap hari apa ngoten. Nek teng mriki sami ngoten nggih. Kula niku seneng nek ana ibu-ibu melu jamaah tahlil, jamaah yasin, seneng ya luar biasa. Cuman kadang-kadang sing gak nguati, ibu-ibu iku tahlile gak sepiro, ngomong gak kira-kira. Nek pimpinane insyaallah mboten ngomong, soalnya nyekel mic. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anggotae beda maneh. La ilaha illallah, Mbak. Sampeyan iki wis nyaurutan, Mbak. Gorong. La ilaha illallah. Loh, bukannya mari dikirim anake. Iya, sik. La ilaha illallah. Ya tak kandhani ta. Mari ngene iki konsumsine soto. Dagingnya tipis-tipis. Sing biasane kaya ngono ki wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasane pas wayahe tahlilan ki ngomong ae ki wong lanang apa wong wedok? Lanang. Makane nek ana wong kakean ngomong biasane diarani lambe lanang. Shallu ala Nabi Muhammad. Makane ati nyaut. Jenengan nyetrum, imane kudu nyala. Nggih dibimbing dengan lisan. Ketika seseorang mendengarkan ayat suci Al-Qur'an, wajilat qulubuhum, hatinya bergetar, dibimbing dengan lisannya dengan mengucapkan Allah. Dibimbing dengan lisannya, hatinya bergetar. Iku jenenge imane nyaut. Do you understand? Makanya masuk wulan mulut, ayo sing akeh maca sholawat. Sholawat ojo sampai kari, ojo sampai ora diwaca. Jenengan melakukan aktivitas apa saja, kali sholawatan, sholawate tetap diterima 10 kali kebaikan setiap satu sholawat. Apa malih sekarang sholawatan kan gak enak. Saiki ono siiran-siirane. Sholawatan kalih belajar. Makanya jenengan nek ono siiran Jawa gabung kalih sholawat, ojo dilokno. Itu metode belajar. Ben sholawatane yo sergep. Lagu-lagu kan saiki api-api. Ono ambek belajar Kanjeng Nabi Muhammad dilahirke ono Mekah dina Isnen taune. Nah, gak apa-apa masih hafal gajah itu. Ono maneh sholawatan sluku. Itunya bukan sholawatan, suluku batoknya duduk sholawatan. Sing sholawatan sing pundi? Allahumma. Nah, iku sholawatannya sing niku. Ono lagu lir tandure lir ta ijo royo tak senggo kemanten tak senggo. Itu sholawat apa bukan? Bukan. Yang sholawat yang mana? Sholatul salamu. Nah, paham gak? Kenapa ada siiran Jawanya? Yo itu namanya biar semangat. Jenengan sholawatannya ben ora kroso. Sholawatan ono lagune ben sholawatannya ora kroso pegel. Kadang jenengan nek dikongkon sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kadang lali. Tapi nek ono lagune gak kerasa karo sholawatan. Ya Rasulullah salamun alaik. Karo ngusap-ngusap cendelo. Makanya ojo lali wekdal mulut Nabi ketika masuk di bulan mulut, ayo sing akeh maca sholawat. Yang kedua apa yang harus dilakukan? Niru akhlaknya Kanjeng Nabi. Akhlaknya Kanjeng Nabi niku semerape saking pundi? Saking sirah-sirah nabawiyah. Dari kisah-kisah Kanjeng Nabi riyen kalih tanggane pripun? Riyen kalih para sahabat bagaimana? Pokoknya Kanjeng Nabi niku piyantun ingkang sae. Yo pinter, Kanjeng Nabi niku nggih pinter, nggih bener. Kadang kan ono wong iku pinter tapi gak
bener. Nyaut Bu, ono wong iku pinter tapi gak bener. Ono wong iku bener tapi gak pinter. Ono wong iku pinter tapi gak bener. Secara intelektual, secara pemikiran pinter. Pendidikan, oh SD, SMP, SMA, lanjut kuliah, S1, S2, S3, pendidikannya api. Coro nang sekolah, nilai itu gak pernah nang nisore songo. Akidah, songo. Al-Quran, songo. Ayo dijawab songo nggih. Ayo coba. Al-Quran, akidah, fikih, soboe yo jam. Iku pelajarannya api jam ngapunten songo, tapi soboe yo jam songo. Berarti pinter tapi gak bener. Ono wong bener tapi gak pinter. Ya bener tapi gak pinter. Maksudnya pripun? Ono wong kelangan sepeda motor gak tambah lapor polisi tambah guyu. Ditakoni karo tanggane, "Mbak, sampean kelangan sepeda motor kok gak sedih? Kok yo gak susah?" Tambah nyaut, "Lah iya, sepeda motor ya ono ya ini tak tumpaki gak tau ilang. Kok ilangnya pas gak tak tumpaki? Dani yo ilangnya pas tak tumpaki, lah yo ilang sak aku-akune." Iku bener tapi gak pinter. Lah yo masa ono wong lanang bojone ilang, "Untung bojoku ilangnya pas gak tak tumpaki." Boten. Berarti kan bener tapi gak pinter. Ono wong berangkat umroh niku bener napa mboten? Bener. Nah mriki sing dereng nate teng Mekah Madinah sinten nggih? Angkat tangan. Angkat tangan. Sing angkat tangan tak dungakno nang budal. Sing ora angkat tangan tak dungakno mulai pengajian sandale ilang. Kula dungane sing angkat tangan nang budal kabeh. Budal umroh niku bener. Tapi yo kudu pinter, kudu ngerti. Niki wonten salah setunggal kisah nyata. Ana rombongan umroh niki budal umroh tenggene Mekah Madinah. Nek tenggene Madinah niku memperbanyak ibadah. Umrohe rangkaian umrohnya di Mekah. Makanya jenengan nek ana wong budal umroh nang Madinah, foto-foto aja dilokno. Pancene nang Madinah iku dereng umroh. Neng Madinah yo pancen jalan-jalan, ibadah akeh-akeh nanggone Masjid Nabawi, dzikir, maca shalawat, nang raudhah. Kok ana wong umroh foto-foto ki kadang dilokno wong ibadah kok foto-foto. Yo kan foto-fotonya kan pas wayahe jalan-jalan. Ana wong iku budal umroh, bener, budal umrohnya bener. Tapi ketika di sana gak pinter. Ana rombongan umroh berangkat, setelah itu melakukan tawaf. Semerap tawaf nggih. Tawaf niku napa? Tawaf niku napa? Tawaf niku memutari Ka'bah. Lah setelah memutari Ka'bah, dadak rombongan niki mau dilompokno karo ustaz. Ustaze kepikiran. Kalih jamaahe. "Pak, Bu, dalem, Bu. Ibu. Ibu. Niki kira-kira rombongan umroh Bapak Ibu iki niki mau pas tawaf ana sing ngentut napa mboten? Kalau ada yang ngentut, saya antar lagi enggak apa-apa. Karena kalau ada yang ngentut sudah jelas wudunya batal. Kalau wudunya batal berarti tidak sah. Monggo, enggak apa-apa. Kalau misalkan ada yang ketut, saya antar lagi jenengan untuk tawaf lagi. Kalau ternyata jamaah Bapak Ibu iki ora ana sing nyaut. Tidak ada Ustaz, tidak ada. Insya Allah tidak ada yang ketut. Oh ya sudah, mari kita lanjutkan rangkaian umroh selanjutnya. Lagi melaku saiki, Ustaz ini dadak diceluk kali ibu-ibu. Ustaz. Nggih Bu, kalau kayak saya itu ngentut apa enggak? Loh Bu, ya mana saya tahu jenengan ngentut apa enggak? Lah Ibu ngentut apa enggak? Enggak Ustaz, cuman ada keluar bunyi bes. Bah pes, bah tit, bah tet. Wudune tetep batal. Lah sedangkan bunyi entut itu kan tergantung bentuk bokongnya. Nek bokongnya cilik ya tit, nek bokongnya gede ya iso berat iku lho. Itu berarti berangkat umrohnya bener, tapi gak pinter.
berangkat umroh, wakdal manasik, belajar tenan-tenanan. Kadang orang sekarang pas saya manasik rapati tenanan, soalnya cekelan iki, cekelan kata-kata ini. Kok nang kono insyaallah wis ana pembimbinge. Kok insyaallah diurui nggih. Tapi alangkah lebih baiknya ketika jenengan sebelum berangkat wis paham apa yang tidak boleh dilakukan, apa yang kudu dilakukan, iki rangkaiane apa wis paham teko Indonesia. Ngoten nggih Bu nggih? Wis pokoke muga-muga ndang budal umroh kabeh. Amin Allahumma amin. Sampun semerap nggih dungane nek kepengin berangkat umroh? Sampun. Dereng. Kula paringi tapi ora buju ya aku temenan. Kula paringi tapi diamalne nggih. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Damel dzikir Allahumma terus baca sana ora hafal. Damel lagu mawon. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah Allahumma ya Allah cek lemes wong Blitar dikongkon muni Allahumma yassir Allahumma monggo sing semangat Allahumma ziyarah Allahumma lana ziyarah. Kula mboten bosan-bosan maringi donga niki ben jenengan sedaya nang budal rono kabeh. Aja atek gak yakin karo dongane dhewe, nggih. Donga sing yakin, ora ana duwite ndonga mawon. Ora duwe duit ndonga mawon. Berapa banyak orang kaya yang uangnya banyak tapi tidak pernah berangkat ke sana. Berapa banyak wong sing ra duwe duit melarat rat. Wong muni rat ayo melarat rat. Tapi iso budal entuk undian. Iso budal mereka. Makanya ngaten niku ndonga mawon. Monggo sampun hafal nggih? Ayo Allah lana ziyarah. Berarti sampun hafal nggih? Ibu-ibu insyaallah kalau tingali wis hafal. Adik-adik sudah hafal sayangku? Sudah, ya ayo bareng-bareng. Yang kecil-kecil, ibu-ibu diam dulu. Biarkan yang di depan ini. Iki seragaman iki lare nopo? Oh, santri. Lare TPQ. Oh, TPQ di sini SPP-nya berapa, Bu? Hah? Sing genap kok. 1 bulan berapa SPP-nya? 10.000. Ya Allah. 10.000 rek. Apa-apa. Ayo untuk adik-adik. Allahumma. Maka dengan berakhirnya sholawat tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Sedoyo kesalahan bahasa kula kok menawi kirang pantes, wonten boten pantes kawula nyuwun agungipun pangapunten. Karena pada hakikatnya kesempurnaan hanyalah milik Allah. Allah nyuwun tolong
awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ampun matur riyen saderenge ditutup donga. Ngaten nggih Bu nggih. Mangke wonten ingkang donga kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek.